Urip iki awak gak iso berharap segalane sing awak karepi iso diraih. Kerjake wae, nyambut gawe lan terus ditunggu maring Gusti petunjuk bakal teko alon-alon. Aku gawe perintah nggo awakku dhewe lan ngomong nek aku mampu. Aku bakal ngalahke keraguan, rasa wedi, rasa minder tak ijolke karo perasaan sing wani. Wong sanggup nglakoni sabar lan bertahan saka pikiran sing positif kuwi dasar saka loncatan menungso selanjute. Enek sesuatu sing misterius, kekuatan sing kaya ngono dahsyate sing ra ketok nang situasi sing angel. Perasaan terhina kuwi obat sing manjur nggo semangat awake dhewe tangi obah menangke kebanggaan awake dhewe. Urip nyaman rumangsa ra ana masalah, nang jero awake dhewe ana kekuatan gedhi bahkan saka pengamatan awake dhewe. Daya lan kepintaran kuwi modal, tapi ra ana sing luwih dahsyat saka perasaan wani lan tekun. Wayah mapan turu, mesti ra percaya nek dino iki aku wis nglewatne dino sing abot lan aku mampu. Kerja abot, perjuangan, ketekunan, kesungguhan kuwi ora slogan mustahil.